Tu mbayar sira al ajira ing kuli-kuline, ing kuli-kuli. Nah, kuli apa ya? Kuli ya kuli ya. Ajrahu ing opahe kuli. Qabla ayyajifa arfuhu. Sadurunge yen to garing apa arfuhu kringete. Dianjurna karo Kanjeng Nabi nek awake dhewe iki kok duwe kuli, tuku kuli, ya, tuku karyawan, duwe karyawan, iki dikon bayari karyawan sadurunge karyawane awake dhewe iku kringete garing. Nah, wa a'limuhu ajrahu. Wa a'limuhu ajrahu. Wa a'limu ajrahu iku maksude wa a'limu ajrahu fi wa huwa fi amalih iku maksude kudu jelas opahe. Dangir sekesuk pira? Saya iku kesepakatan antara kuli dengan sing dimuga kan. Aja kok umume kuli 50.000 terus mbok bayar 40.000. Enggak. Jadi Kanjeng Nabi wis ngajar wa a'limuhu ajrahu wa huwa fi amali. Ya. Kon omong-omongan sing genah karo kuline, kuli iki ngedos sekesuk pira Kang? Oh, kok 50.000. Ya wis. Alangkah luwih apike langsung dibayar. Ora usah sesuk ngenteni sesuk wis bar ngedos. Iku anjurane Kanjeng Nabi ngono. Kon bayari sadurunge kringete kuli iki mang garing. Lah nek kecuali wis ana kesepakatan. Kesepakatan kaya tukang ngono ku Bang ya. Kesepakatan artinya tukang bayarane minggon ya. Iya Bang ya. Nah, ngono ku gak apa-apa. Coba karyawan pabrik gawe bayarane bulanan. Ora apa-apa, tapi nek karyawan harian iku alangkah lebih baiknya qabla ayajifa arfuhu. Dibayar sebelum keringete iki mau garing. Nah, tapi nek wong besawa koyoke kok malah bayare sadurunge wong budal. Malah luwih apik ya sadurunge wong budal. Dadi nari kok mbek nggo dhuwit to besawan. Nah, nari mbek nggo dhuwit. Nek mbuh daerah-daerah liyane gak paham kan ngono. Jadi senajan budaya besawa iki wonge ra patek ngaji ternyata apa sing dilakoni iku bener ngono lho maksude iku. Apa sing dilakoni iku bener tadi artinya nembung ke iso tak kon ngedes iso to ora Kang. Nah, iso langsung bayar. Iku budaya-budaya betul iku. Atut anjurane Kanjeng Nabi. Ya, atut perintahe Kanjeng Nabi. Senajan gak roh dalile. Maksude ngono ya. Senajan gak roh dalile. Nah, iku lho Kanjeng Nabi. Sampai marah iku sakmono detaile Pak to. Uktu al ajira ajrahu qabla ayaji fa arfuhu wa a'limuhu ajrahu wa huwa fi amalih ya. Bayaro kuliyem iku bayari sadurunge kringete garing. Ya kudu kesepakatan ketika mbayari regane pira ya dibayar sakmono kuwi. Aja sak karepe dhewe. Iku ajarane Kanjeng Nabi. Sampai ngono.